Tidak semudah itu, Ferguso. Ya, gimana? Mak gede guna asu nih, Dek. Opo iku pitbull kabeh, pitbull kabeh. Iki lah aku sing ngujengi ya asu padha. Nah. Aku ya asu lah. Loh. Lah aja meneh sing kuwi nyekel asu sing iki dudu-dudu iki iki jan asu, asli asu iki. Ya asli asu. Padha asune. Padha asune. Ayo congore, ayo guglo. Cocote. Mah nyocot-nyocote. Oh, lho. Eh dibrakot matamu lho cah kowe iki, Dan. Eh jadi mah diambung congore nek semprong iki. Gede ya. Dek siap ke senokmu ya. Kuwi senokmu dipaske. Nah, kupinge urung dipotong. Kuwi engko anake dadi asu ya Kang Udo dadi jaran. Anake dadi jaran. Nah, ayo ayo glo-glo-glo wis lah diembus-embus senuke saudara-saudara. Nah, glo-glo. Dit. Asu sange, iya kuwi asu sange kuwi. Bening ora, Boy? Asune sange tenan ya kuwi wis ngaceng ya asune. Lho senuke sing wedok iki nganti begegeh ngono. Senuke sing wedok. Seden mantan loro wedok. Lah nyang dinar. Ruwet kaya raimu Kang, 200 ngerti men 200. Yo iki rak urung sida, urung terjadi perkentuan. Karena sing ngawenke jenuk. Ucul tir, cangore tir. Mergo sing ngawenke malah berli menjadi. Iya, mas sing ngawenke mas sing ngaceng. Perkentuan iya. Salah kayak HP ini. Wah, bro, abiku. Alah, ya. Thank you.
Kayak mental. Beliau ini dua tu petar, potong. Pitek sih kamu loh, Tek. Orang pene iki. Kok videonya enggak miring? Miring piye ya? Sebenarnya saya bas. Jangan Denny. Podo ya rasune podo. Sing duwe iki asu ya. Iki asu. Oke, selemes sing tenang.
ngono iki. Siap gindus ora kuwi. Dalem Mas Rem. Wo, dasih. Eh, padha karo kowe wong lho. Karoke padha. Eh, belen ta nang lho, kaya mulu, sik kan lho. Oke. Oke. Ngono ki nek tenagane kentakno njo mati ora? Nelenang. Ya. Mangan HP mu gelem, Dir. Gelem aja nang HP. Kur penak ya mung kari mapan ngene, ana sing lenang. Sing duwe asune sapa Kang? Sing duwe asune kuwi. Oh, kuwi asune SN Alligator. Dari tekan anu ki wong FF ki. Pantes ra rabi-rabi mung ngawen ke asu iya. Wong rasa asune dikawen dhewe. Iso. Nek ra tau dadi. Oh, yo ra. Nah, kan wis sehat ae, Ter. Dikai-kai nek bengi smart lho. Go bengi men Jawa luwane ora wani, wani to. Nek ngono kuwi gendhi ter. He? Eh, kok kena apa wedi yo? Brongsong ra, Cuk. Heh? Rasah yo. Apa? Rasah brongsong yo. Ya jare rasah dibrongsong ki ra apa-apa, Ter. Oh, ora ngono ki sing ngerti saiki pisan. Ya kowe ngertine dhisik kae, jaket kuwi ngene iki. Eh. Kale ora profesional. Lah saiki ditunggoni wong profesional iki tetek matamu iki. Congor iki dawane ilate iki dawane pol iki apik padasi. Yo, padasi. Ah, sing lenang, sik lenang kelelahan karena mergone kat mau iki are ngentuk ra enjoy-enjoy. Ketole ngodor tok. Ngentuke angele pol iki kewan nek wong gampang. Lho wis lemes, sing lenang lemes wis. Ini leleh luweh engko ora njoh kawin ya wis mesti ngono kuwi lho. Wis tak tangane ngegar. Sing ndek wong penggungan tak ndeprok-ndeprok muka-muka kae lho. Ndeprok nang.
Tapi orang mlebu sis, orang mlebu. Apa orang anjing, gur mlebu nama lho. Tapi dadi gur pisan tok. Dhe'e penggung lor dalan iki lho. Dhe'e sapa jeneng celukane herder ngono wong e. Dhe'e kuwi. Pas ngawen iki tok. Gulu tenek kuwi jan wis lah anu kok lah lemes kok nek kuwi gulu. Tak berdaya iki asu. Mbah. Ora menungsa ora kewan nek bab kawin lemes. Ya suya. Le lenang mati ngono arep mati ketok yari nyamari gula wis sakaratul maut iki. Ngono ki jenenge anu. Semangate semangat jaran. Pejo le lanang entek pi wong kentuke urung sida urung kena wat mau. Sing wedok kuwi cek perawan. Lek ngentuk mung juragane tok. Lah nek kae kuwi ki asune kae sing liwat ki asu kae yo an. Iya. Eh, luwih nang digor. Baru magrib bae. Bali ya man, Bang? Loh. Ya, sudah dulu. Yo, ning aku ra nek omah. Oh. Iya to itu. Ronde kedua akan dimulai. Iki to wis ra kuat iki. Eh, iki napa? Sing iki sik asine wis siap. Nah ora dibrongsong kuwi nyokot. Loh, ngono kae lho nyokot. Nyokot matane wonge kotak wonge iku. Nyokot iki kira apa iki ya suwi. Oke, trup mel gujeng ana trup. Ora kemalan, ora apa-apa ning ben ra nyokot. Kadang ngono ki nyokot sing duwe. Loh. Senuwe gedene kok ngono iki ra nyemplung iki. Cekel ya apa-apa, nyekel aja dah. Terus njajal kok wani ora tek iki. Nyokot iki. Oh, wis ditutupin. Ora nyokot. Eh, aku wedi kok. Eh. Terus ditutup sak kene. Lah kok mung 100 gor? Ayo sampe le kok abekan dong si doi rampung lah dunia sampe salin nih. Aja pindah gon, kono genti ngono men. Biasanya ngono gonnya lera cocok kok men.
sing gujengi kuwi nop ya mari iki ta. Eh iki lho ndelok le perkawinan sih. Larar-larar dia bapak sing kok tetep ora mapan. Iki pas peteng. Lho nyokot to, lho. Entar dene kuwi nyokot to. Yang nyokot lho nek pas ngene. Wes yo. Kono dhuwur kono. Wis iki. Ora gelem. Oh, ora gelem wis. Wah, wis adegan hari ini udah kelar. Tidak terjadi pergendotan. Wis asih lagi. Oh ya wes, laran sih, laran.